Bala, ayo apa kae? Abang-abang iki. Wah, iki duit iki ketok iki. Bala, iki rezeki. Oh, ala ngimpi to aku iki. Ate mangan nek goreng. Enak iki ngopo iki mancing ayo ngene iki. Mudah-mudahan aku mancing untuk sing gede kena nggo lawuh mengko. Ya sapa ge? Gendon mancing wah, iki enak tak kerjani saiki. Opo kae? Sopo yo bandem-bandem kene wong mancing kok di bandem iki lho. Ngawur. Mateng iki. Ketok iki gedhi wae iki. Anak gula awu iki kok. Ala kok pas kaki iki. Kurang ajar iki jangkrik iki. Sopo ngerjani aku iki? Tak teteki untune iki engko. Suntul loyo. Awas nak ketemu engko. Ini kita uang gurek dulu tuh di sayuran jalan.